Ngendikane Mbah Pandi dek ben jeneng kulon kono, Mbah. Lah gak kejak aku to. Oh, iya. Nggih. Lah ya dijak ya ora iso lho. Iya, ya ora iso. Nggih to kok. Matur suwun nggih. Milih mangkestu nggih saking para pilengkestu mbok bilih boten wonten aral tawi pambengan sanes wonten dalem sampun kondur iman sanget nggih. Swasana bersahabat saged to mangke saged ngregakaken swasana sasana mekaten. Nggih, ugi mangke matur suwun saking mitra panyengguyung TM Audio. Ugi kadang video syuting Siva terus suwun sanget. Ki babine mangke saking para tamu, para lenggah badhe sumbang sih lelagon nggih ugi kula namung derek ning Kedah paring secala nggih. Mbok bilih kula dereng pono piantunipun mekaten. Monggo dalem mantene wau nek diceluk aku tak nyanyi ngoten. Sapa? Ya mantene iki. Nika mantene nika nggih sinden lho. Mbak Sur. Mbak Sur. Lho, lan jenengan kok mesem. Oke. Oke ngono lis. Nek timbali mangke tindak mriki. Lah nika bola kula diaturi gebuk-gebukan nyanyi ngoten lho. Ngene lho Lis. Heeh. Aku ku mau jane jar nimbali. Ning krana dina iki wengi iki nganti sesuk ki ibarate dadi ratu. Lho, lah njel ratu ajeng menghibur diri lho. Pripun? Jere aku kok arep nyanyi ngoten kok wawoke. Ngono. Heeh. Upama ditimbali saiki piye Mas Ras? Lho, kula nggih matuk mawon nek ngoten niku. Nggih. Wis pokoke tak purba wasesto tak paringi kowe li sing nimbali Mbak Sur ya. Nggih. Mergo teman seprofesi sama-sama waranggana. Nggih. Waranggono apa paranggana? Warang tenan. Iya, nggih. Monggo lumantar juru paniti gending Kirasyanto Lebdo Swara nggih. Mangke badhe ora. Ayo, dadi ngracik menapa kadek dawu. Ora nang Lebdo Swara. Nyatane yo tenan lho nyatane iki. Aku ki nek ra krungu suarane kan tak rekam-rekam tanggo rungo-rungo ning omah. Nggih, matur suwun. Menika badhe ngracik ladrang Jong Keri. Monggo.
condong rasa Ania ladran jokeri laras selopa rate barang ramparundum panggarape iramane mata senanggaan sayudepan sulaya kirang sinden guyub rukun tanggap condong rasa manis dik kowe pancen manis ngalem tambah manis yen ora seneng lamis yen mes manis ngukuli madu kaya bisa ngremukke jantungku ganteng mas sampeyan pancen
aku serata mendem. Kong salin mas namine kepul ngalor ngidul sampean gawane gandul Nang malat didik dironce-ronce setengah mati aku tresna kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng ing godhong tiris-iris dik kulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang Ya durung mesti lho, Lis. oh oi oh oh oi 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 Suka laras. manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manismu ngukuli madu bisa-bisa gawe remuk ke jantungku ganteng mas alah wis suwek sampean pancen ganteng wis suwek tambah ganteng yen ora seneng mandang ya aku serata mendem kok. Kong soalet mas namine kempul ngalor ngidul sampean gawane gandul Nang malah didik dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar lagi mas neng kota Solo aku ngerti sampean senengane duduk tiris-iris dik gulane Jawa kowe wong manis dasar reduwe Pak Narto memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat Blak tumplak. Oh, ah, ah. hey hey Sukolaran Oh, oh, oh. TM Jaya. yen pun prokatan pacaran
kanggo til ngono kae. Til til. Nek kanggo Til ke apa kentil ngono. nek kanggo guyuk kanggo uyon-uyon ini ya wis ngene iki ora til. Til til. Ayo nduk. Gontakan Slow. Oi. Oi. Yo ah. Le. Ya. ana desa ayu dhewe empane dadar rono lima anake hey Sukolaras. Matur suwun nggih saking Sukolaras sampun manem grama lumantar gending-gending Jawi ing ngajeng saking kanca-kanca pengrawit sampun ngracik setunggal gending jungkeri nggih kamethaken wonten lancaran ugi lelagon rondo desa. Kimangkestu saking para tamu Kakung Putri menika sampun wancinipun kanca-kanca Panakawan ngaturaken dharma sedahan malih ngaturaken wedang bubuk wedang ngawe kadang bubuk tambane ngantuk. Mugi-mugi mangke sedantenipun anggenipun ngraketaken kekadangan estu saged langgeng netepi dawuhipun Gusti gesang rukun antawisipun titah ingkang tumitah makaten nggih. Nggih ngaturaken sugeng lenggah
Kadang sepuh kula wonten Busri nggih. Busri Lulut Bapak nggih. Pendak-pendak pinanggih nggih. Mugi-mugi tetep durga yuswa, panjang yuswa nggih. Sehat seger waras nggih. Nggih mangke saking para lenggah sanesipun nggih mekaten kawontenanipun. Ugi mangke sampun kasebat kula niki angkuh utawi tambuh nggih. Jering mangke kula dereng pono sanget kalian pangarsa-pangarsa desa pamrentahan wonten ing tlatah Jatirejo. Bebile wonten lenggahipun Bapak Kades, Pak Sekdes, Pak Kasut, mandhapipun para-para RT, RW kula dereng pono piantunipun. Mila mangke sampun kasebat ingkang abdi kawula angkuh utawi tambuh nggih. Jering mangke sowan kula sak kanca mestuti dawuh saking ingkang Hamengku Gati Bapak Slamet sak keluarga nggih. Ingkang lenggan dalu menika dalem pripun mantene. Oh nggih, mantene kersane nyanyi ngoten nggih. Oh nggih, oke, siap. Ya. Lis. Oke. Mantennya yang sekarang dan besok akan menjadi ratu pengen nyanyi. Diaturi jengkar. Golekne sport sing apik, Lis. Mi mati batune entek pise. Ngendikan piantune TM menika jos-jos bagus-bagus ganteng-ganteng. Matur kurang piye matur. Ah. Heh? Batune entek lho ora mati. Mbak Suryani siap-siap. Syukur kalih calon garwane nggih. Jane gak kaya setrum ya ngene saged majeng wonten panggung. Gak kaya langsung nganggo anu lho. Entak-entak. Wis porong ngambil mie Mbak menek sik. Wis, yo. Sepote apa nok Lis matoke Lis? Ditumpake perahu apa e? Ditumpake perahu mawon. Heeh, mesake ya arep sesuk dadi. Ben ora timik-timik. Heeh, buka saka balungan yo tumpake perahu. Ketipung, buka setipung. Ayo, kok tipung. Yo. Mriki Mbak Manten, caket mriki. Aspane estu Mbak Suryani nggih. Nggih, leres. Nggih. Leres to ngendikane anak wedok wae jenengan nggih. Waranggono, nggih. Nggih. Pun tepang kula dereng. Dereng. Nah. Sing baleh ngeti kula niku Lis niku lho. Baleh niku. Mati nah. Wis tak dungake Mbak Surya sesuk dadi manten. Dik tata atine ya. Mergo wong manten ketoke gampang, ketoke penak ning sak mburine iki abot. Nah, ya ta. Duwe anak siji mikire siji, duwe anak loro mikire loro, duwe anak telu mikire telu. Mpun ndang salam. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kalih Mbak Lis ya. Kademi. Niki calonnya teng mriki napa mboten, Mbak Sur? Dalem. Mas sinten po? Calon manten kakung teng mriki mboten? Nggih. Nggih kes mriki kan mriki sandi pundhut kalih Sipa. Mengke jenengan nyanyi, Mas sing dampingi. Mas ditimbali nggih. Nggih. Mas mantene timbali. Mbak Lis. Nah, kuwi lho ning undangan. Mas Deni. Nah, Mas Deni ditimbali. Sing nimbali ya Mbak mantene Mas Deni ku sayang ngono to. Kok nak sing nimbali aku tak go mantuk piye? Coba ini.
Mas Deni ku sayang kesini. Heeh. Piye? Mriki Kang Mas apa piye ngono ta? Kacang. Dan ditimbali wis iki dites ya. Kakang Mas. Oh. Kang Mas Deni, Lah, monggo ngono kula lho. aturi mriki. Coba taraman to. Truk. Ora sangan. Rodok. Grogi. Biasa wong karo mase. Dewa terto wantae awung nendra. Monggo Ndara Deni niki tik timbali garwane. Monggo Ndara monggo. Tok. Tok. Monggo Ndara. Monggo Ndara. Medal kula paringke jenengan Ndara. Lho duet ta wong ayu. Kok mike siji tok piye? Nah, monggo. Monggo Ndara. Pangapunten Ndara. Pangapunten. Lagune napa Ndara niki? Kula mawon nggih, Pak. Nggih. Sekedap nggih. Ora usah ndredeg. Ora nek tak guyu. Aku malah seneng ngono. Mang dawuh dumateng para mban-mban nika badhe nyuwun napa, Ndara? Badhe nyuwun tombo kangen mawon. Kanca-kanca pengrawit bendarane arek nembang tombo kangen. Mas nyuwun digarap jaranan nggih. Kanca-kanca pengrawit digarap jaranan. Diderekke bendarane. So sasi ngarep bae diundhaki gajimu. Neno nih kalau bilang. Ndara kersane konfirmasi nggih kanca-kanca pengrawit nggih. Menika dangu mboten ajar nggih. Jane Ndara pun nyediakne sanggar kagem ajar niki pancen ndablek niki pengrawit. Sukolaras goyang Mas Deni.
Mas Denny sayang sama Mbak Surya ya. Ini loh sampai keringatnya keluar. Dilap, coba dilap. Keringatnya sak jagung-jagung. Niki mbak-mbaknya derek ngibing, sip. Diambil bersama Siva. Video syuting. Pun. Ayang-ayang sakit konco-konco. Ayang-ayang. Oh dereng. Masalahnya mboten neten buka seluk mengke konco-konco pengrawit ben ngikuti.
Buka celuk. Ya bengok. Peteng rasane ati kang nandang sengite ngelian hanya wang aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendikan tresnan iki yen to aku slip Yoni senadyan Joko yen turun tapi samreng kang kuwasa Ye nih adik-adik. Mbak manten, Mas manten nggih, niki wonten dawuh badhe wonten adat midodareni nggih. Pangapunten. Ya, pesan dari Pak Di nggih, butuhe sesuk bar temokke rukun kok besok. Oke aku liwat kene kowe gak rukun kok tak urus ya. Ya. Matur sembah nuwun. Wis tak dongake. Ya. Sih. Saking para tamu, para lenggah nggih. Mangke wonten cecala sasmita saking Pujang Agung babine ngawontenaken adat midodareni. Milih mangke
saking para-para ingkang piniji ngasta uba rampe nggih. Mbok bilih sampun samekta gati. Monggo kados padatan nggih. Emangge lumaksana kinarya pangarsa lampah nggih menika ingkang ngasta damar utawi dilah minangka pralambang colok obor ing panggesangan. Mbene mangke mbok bilih sampun samekta monggo daya kewala lumaksana kanthi lon bokalon moga saking sasana dalam nugroho ngantos sing mangke tinampi wonten adat wilujengan tansah wantuk pengasing Gusti kinala gala ganjur candranya. Monggo ing mangke bebilih para-para ingkang piniji tumapaing gati sedyaning kayut ngawontenaken adat midodareni. Bub. Sawetawis. Dereng samekta ketingal iki. Dereng. Oh, nggih. Oh, nggih. Tasik siap-siap nggih. Mangke kadang sifa nggih bilih sawetawis nggih. Mangke. Oh, sampun nika, sampun. Sampun nggih. Monggo dibablaske to, sampun samekta. Adalah oh ayame nyos pinuju temu wis bestine cop pantase padha angkrong kapicop lagu termo bekti sungkamring nosa
alon bapak alon kenyolo mangsana para piniji nunggal satya wong sanagara mangkono adat ingkang ginambar winastan adat midodareni utawi adat anggayuh wahyuning palakrama Wasa mekta kati panjenenganipun Bapak Slamet Ibu jajar sak ngandhapipun Tarwagung anampi sowanipun angkrong kapita kapratisaken pujangga agung kang piniji nusa bangsa nunggal cipta nunggal setya wong sak nagara lereng gawa payung awane nambung monggo Pak Slamet Ibu nggih anampi bawanipun wonten teneca pantase padha angkrung kapeca laku dharma betir sang kamret dosa bangsa nunggal cipta nunggal satya wong sak nagara IAO ya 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 matur suwun sawetawis pangapunten nggih saking para tamu krana salebetipun dalem nggih wonten adisara wilujengan nggih sawetawis mangke kula sakanca nggih kepareng lerem ngaten nggih pangapunten nggih macul kerasan ngene iki kerasan oh lah nggih oh niki jejeng ngedok nggih nggih
Aku cinta naga, ya. Siapa sih pengen naik? Salah-salah ya. Hormati bibitan dan pasan kenan gasar bener Pokemon. Hormati adik kok sampeyan kalian jadi kacak ngurmati anggenipun Kerajaan Janur lan hormati tumurun ing widodari saking kayangan Cokro Kembang. Raden Kumajaya kalian Bathari Rati sungsep dumateng anak kula temanten kekalih. Hormati Suni Pandungo salam kesaniki ngateng binding. Hormati Kulo Siwaja Sepuh Pamor minangka alate kangge Kerajaan Janur. Hormati Suni Pandungo selamat hormat Nyai Mo kang momong badanipun anak kula temanten kekalih. Dipun hormati Suni Pandungo selamat wilujeng sreten dalu sak ngajeng sak pangkipun. Hormati cikal bakal kang bakali dusun tameng mriki. Ingkang kiblat sekawan gangsal ingkang dipun gawe. Permenan dipun hormati dipun Suni Pandungo selamat wilujeng dumateng adik kula selamat anggenipun badhe ndhawuhaken putanipun sedherek inggih. Selamat wilujeng sreten dalu sak ngajeng sak pangkipun. Samane hormati Naga Dina Naga Sasi. Naga taun Jati Ngarang satunggalane tulake bilahi dungane slamet. Kurang gareng ngono ya. Kurang gareng apa serampat? Serampat sana. Ya sare ora-ora.